Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pinanggih malih kalian kulo Sheila Oktarina ing program kesayangan kita Pawartos Jawi. Kathah informasi menarik kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun. Masyarakat Indonesia ingkang kagungan pupil soco biru ingkang indah. Filosofi ing sakwingkingipun motif mega mendung, kaendahan lan makna batik Cirebon batik Trusmi. Jelajah budaya tedak sinten upacara tradisional tanah Jawi. Pamirsa menika Pawartos Jawi. Pamirsa katahing suku budaya wonten Indonesia temtu kemawon kagungan pesona ingkang saestu nyata. Nggih bab menika ugi kegambar saking ciri fisik salah setunggaling suku ingkang wonten ing Indonesia ingkang kagungan pupil soco biru. Kinten-kinten suku menapa nggih? Temtu kemawon warni biru menika saestu unik. Salajengipun pamirsa ngisi wekdal ngiras ningkataken kreativitas saged kita tindakaken kalian salah setunggaling seni ngerangkai sekar kejawi kagungan kathah manfaat. Temtu kemawon saged nambah penghasilan pamirsa. Menika pawartosipun kagem panjenengan. Pemirsa, pupil mata biru identik kalian warga negara asing utawa langkung tepatipun masyarakat Eropa lan Amerika. Nanging kasunyatane Indonesia ugi gadah sawetara masyarakat ingkang gadah warna mata biru ingkang endah menika. Salah satu galing ingkang gadah mata biru menika nggih menika suku Buton. Suku Buton menika minangka salah satu galing suku ingkang kathah manggon ing wilayah Provinsi Sulawesi Tenggara utawi langkung tepatipun ing Pulau Buton. Distrik masyarakat suku Buton menika sejatosipun kados masyarakat Indonesia sanesipun, nanging wonten bedanipun ingkang cetha ing mata ingkang gadah warna biru cerah. Mata biru ingkang dipun gadahi dening suku Buton dipun sebabaken amargi sindrom ingkang asma Waardenburg syndrome. Sindrom menika nggih menika kondisi genetik ingkang saged nyebabaken gangguan pendengaran lan owah-owahan warna ing rambut, kulit saha mata. Sedaya menika ingkang kelampahan wonten ing masyarakat suku Buton namung pigmentasi ing mata. Kondisi menika asring kedadosan amargi faktor keturunan. Amargi punika boten langka bilih tiyang ingkang ngalami sindrom menika gadah salah satunggaling mata ingkang warna biru lan satunggaling gadah warna kecoklatan kados tiyang ingkang umum. Nanging boten langka ugi tiyang ingkang gadah kalih mata ingkang gadah warna biru. Sindrom menika ugi gadah efek samping kados sensitivitas mata ingkang langkung inggil dumateng cahaya. Nalika para tiyang menika nyumurupi cahaya ingkang kathah, mata biru menika badhe dados gampang berair. Salajengipun kalebetipun suku Buton ugi wonten satunggaling anak ingkang asma Fernando Pratama kang ugi gadah mata ingkang warna biru terang. Anak ingkang asalipun saking Madiun menika sampun gadah mata ingkang gadah warna biru menika sasampunipun piyambak lair. Nalika rumiyin mata biru menika maringi raos khawatir dumateng tiyang sepuhipun. Ananging sasampunipun dipun bawa dhateng dokter mata boten kepanggih gangguan ingkang dipun aturaken lan dipun nyatakaken namung dilalah gadah warna biru. Amargi Fernando ugi boten gadah keluhan
Amargi punika tiyang sepuhipun Fernando boten nindakaken pemeriksaan langkung lanjutan. Pamirsa, seni merangkai bunga boten namung hal keindahan visual, nanging ugi kaliyan pemilihan bahan ingkang saged nunjukake kesugihan alam sekitaripun. Salah satunggaling cara kagem nambah nilai estetika kaliyan dukung pelestarian alam inggih menika ngginakaken sekar lokal teng rangkaian sekar. Awit saking ginakaken sekar lokal miwiti serangkaian sekar dados bentuk kontribusi dhateng pelestarian alam kaliyan pengembangan ekonomi lokal. Amargi gampil dipadosi sekar lokal nggih gadhah keindahan lan karakteristik ingkang boten kalah kaliyan sekar ekspor. Awit saking kreativitas floral designer ndamel rangkaian sekar lokal menika saged dipaduke kaliyan berbagai elemen budaya Indonesia. Lajeng menika dadosaken pancaran keindahan alam Indonesia lan nilai budaya Indonesia. Miwiti saking seni merangkai sekar migunani sekar lokal dhewe saged ngenalaken kaliyan nglestarekaken keindahan alam Indonesia ting dunia. Tentu kemawon keragaman ingkang wonten patut kita syukuri lan kita jagi kawontenanipun pamirsa. Kados pesona saking suku ingkang kagungan soco biru kala wau nggih. Lan kathah bab positif lajeng kemawon kita cobi nggih. Kados ngerangkai sekar kala wau kagungan kathah manfaat lan saged nambah penghasilan temtunipun. Kita tilaraken pawartos kala wau, pamirsa kita badhe ningali pesona saking salah setunggaling kain tilaran Nuswantara saking Cirebon, Jawi Barat. Wong dene kain-kain menika kasunyatanipun kagungan makna lan filosofi ingkang cekap menarik nggih kagem kita tingali. Pamirsa menika pawartosipun. Para pamirsa, salah satunggaling warisan budaya ingkang sampun dipun akeni donya nggih punika batik. Seni nyerat ing nginggil kanthi kain ginakaken lilin minangka media ingkang ngasilaken motif lan pola ingkang gumunaken. Salah satunggaling batik Cirebon ingkang misuwur nggih menika motif Megamendung. Motif batik menika pancen saestu legendaris saking masa dhateng masa ngantos sakmenika dados ikon saking kota Cirebon. Identik kalian warna biru, motif Megamendung menika ngemu makna lan filosofi ingkang lebet. Makna saking motif Megamendung menika nalika kita ngagem batik Megamendung, mega punika ateges ageng, dene awan mendung menika nahan udan. Boten kados pundi agengipun kita nalika ngagem batik Megamendung, kita kadah saged nahan emosi nggih punika sabar. Dene kagem pembuatan batik Megamendung piyambak kantah proses ingkang dipun lewati.
Batik Megamendung menika wonten ingkang miwiti saking 3 gradasi warna lajeng ngantos dumugi tingkat ingkang ginakaken 9 utawi 11 gradasi. Wah, mesti sampun kebayang rumiyin. Prosesipun punika saged mbutuhaken wekdal. Boten namung menika mawon. Sajarahipun Batik Megamendung menika miturut cariyos ingkang kala wau Sunan Gunung Jati menika nikah kaliyan satunggaling putri lan karsa maringi hadiah pernikahan ingkang istimewa nggih punika batik. Nanging kanthi nuansa perpaduan budaya Chinese dados wujud Batik Megamendung menika. Cukup menarik, nggih pamirsa, cariyos ingkang mapan ing wingking batik ingkang endah menika. Boten namung ngamankeaken warisan, nanging ugi ngangkat filosofi Megamendung ing saben karya ingkang dipun garap. Sapendelai kain ingkang dipun hasilaken boten namung dados sandangan, nanging dados cariyos lan simbol saking filosofi gesang ingkang ngalir lumantar saben goresan lan warna. Ayo terus lan lestantunaken warisan budaya Indonesia. Amargi wonten ing jeronipun ngemu kegiatan lan kawicaksanaan ingkang boten kinira. Pamirsa menika nggih sangsaya tresno kalian pesona kain-kain khas Indonesia. Salah setunggalipun Batik Megamendung kala wau. Filosofi paling lebet ing saben goresan motifipun. Sangsaya nambah kesugihan kathahing kain tilaran budaya ingkang wonten ing Indonesia. Pamirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih mboten usah teng pundi-pundi nggih.